duweni tanggung jawab marang wong wadon mbokne. Kaya apa to Pane? Tanggung jawabe wong lanang kuwi sisan kudu bisa ngayani. Kang angka 2 ngayemi. Iya. Angka 3 ngomahi, kang angka 4 ngeloni. Nafkah batin. Iya. Kalau disikno nduk. Disikno ngenteni lek gawe omah kesumpek. Ngono. Benar. Kacar kucur bapakne. Ya mbokne Ya lah, gak delon ta. Lah bisa cai ketap. Ban jalan terus ketap. Ketipane. Kacar kucur kacang kawak dhewe kawak sak kawak-kawake kacang lan dhewe isik kawak nini kemanten kaki kemanten ya bapakne. Iya mbokne. Kacar kucur bapakne. Ya mbokne Oh rezekine akeh tenan iki. Kacar kucur kacang kawak dhewe kawak sak kawak-kawake kacang lan dhewe isik kawak nini kemanten kaki kemanten bane. Iya mbokne. Karek kan duwe sing gedhi ge mantep ora wae. Kacar kucur. Ndek tapi mantep. Iya, betul mbokne. Ndek tapi kok ngantek jikat ya bapakne. Heeh, kene wis mbok cepot karepmu ra karep. Bene, berpangga ngono ya. Berpangga, heeh. Rene purene bebek pinggir kali nutuli pari sauli mak cekik jalukane kembang apa bapakne? Kembange kembang menur mbokne. Mak cekik kembang menur wong liya manjing dadi sedulur. Muga-muga rezeki mantene lancar mancur. Diayomi Gusti Kang Maha Luhur. Tansah pinaringan panjang umur. Banjur didahke rasa rebut udur. Uripe bisa tumata tur makmur ya mbokne. Mak cekik kembange kembang jambe Kang Mas. Kembang jambe kepriye mbokne? Mak cekik kembang jambe ya anakku lanang kaya wis tegang neh ae. Sing lanang sing golek apa pane rezekine. Sing wadon nampani guna kayane mbokne. Muga-muga antut runtut selawase. Pinayungan nugraha dening Gustine. Tinimbangane durarap pemerintah dikongkon kabeh piye wae. Yen duwe anak ya dikira-kira dhewe. Tak takonane jadi ya. Tole-tole nak Bayu ya kaya ngono-ngono. Iki kok rencanane nek kagungan putra iki pira? Sing anak wedok tekonono pisan makne. Kira-kira yang pengen kagungan putra pira, Nduk? Kali mawon. Pulang manut. Apa enek yo cita-cita manut. Sama banyu mili terus piye to, Mas? Aja banyu milih. Aja banyu milih. Jajali pira? Nah. Iya ya. Kali. Loro ne. Sing lanang loro bapakne. Sing wadon ya loro. Dadine pira pakne? Papat. Wis bathi loro ya Mbak ya. Monggo yen papat nek lanang kabeh diarani srombo mbok. Terus dadine piye Kuwi pakne? dadi bocah Sukerto kudune ya diru. Biruan jalane wis ana. Lah terus sindene pakne. Dene ya wis cumepak. Iya, iki malah iklan iki. Pakne. Piye? Mak cekik kembange kembang jeruk sing pungkasan makne. Iya kembang jeruk kepriye mbokne? Engko mateni ngono lho ya. Oh. Heeh. Iya. Heeh. Masa ki kembang jeruk anakku wadon esuk-esuk lho yo tengok-tengok. Nah, sajake kok yo awake ketok gendruk. Nah, tak sawang lah kok sambate ngantuk. Ngono. Nah, mboten tak tari rapi Pakne. Piye? Piye Pakne? Sing mateni Kok mantuk-mantuk? Mergo duwite mateni Wis numpuk. mateni neh kena ibu tuku lho. Manuk. Iya. Tenan to manuk neng kembar mayang mane. Piye werdine mbokne? Manuk nek kembar mayang kae manuk sak jodo iki pralampitane putra-putrine dhewe. Iya. Wiwit dina iki megat nisah tanggung jawabe wong tuwa urip bebarengan wong loro. Golek sandang wong loro, wong tuwa wong menehi donga ya Pakne. Iya mbokne. Pakne, Piye? kembange cukup sakmene dhisik. Isih ana mbokne iki sing ana ngarep
karepe penganten iki apa mbone? Iki lho bapane sing diarani Cupumane Astagina Mas Picis Raja Brana. Sahabat panetep pranata agama kang isine putra kelawan putri ya Pane. Oh ya. Ya ingsun kang papat godhong lima ingkang mekaripun sareng sedina. Muga-muga nini kemanten kaki kemanten boten wonten alangan satunggal menapa. Kalis lir ing sabikala lan tansah manggiya rahayu lan widodara.